YouTube gak oleh. Oleh. Yuk mlebu YouTube barang iki ya. Ayo. Ngene njuk donjuk mlebu YouTube kaut ngene iki kaut. Masyaallah. Mlebu YouTube. Atas-atas kaut. Nggih, wong jan iki mau anak-anak tiwuro iki jan iki kabeh gedhe. Oh iya iya. Cacing-cacing ikus kok. Damel pondasine kaun nggih. Pondasi. Alhamdulillah untuk buat pondasi boto nih kaun. Okay.